Hendro, ngono no. Mas Hendro, ngono. Siap mengudara, Lur. Apa iki? Hei. Yori. Idulne. Tangan, serawangannya 7 meter, Lur. Layangannya 3 meter. Yuk lo bersama Mas Heri. Mas Heri. Eh? Iya, Lur. Dek kita leni, Lur. Topo kesuwen nih, jelungkas iki. Jelungkas mengudara, Lur. Ki, angine yo rada-rada semringing. Lek bojo Lur. Nek ronda-ronda. Hei. Yo halo. Ngomong Andre. Delokne Lur kok lek mumbul. Bapak Sugeng, beri komentar Bapak Sugeng. 13. Oke. Aldi, Aldi Mas, Aldi siapa? Paling gue paling nelpon.
Ngomong apa, Mak? Ya masuk. Blas ora nek semua men. Neng. Wes kuat. Iki to? Ya, wes lek ene. Iki kono kok. Lek loro no. Kowe ana. Ka. Yo. Yo kowe ana. Ka loro. Rano apa? Lah yo. Yo lo. Long meter iki hu. Kene apa kondi? Yo. Bobote 5 kilo yo. Ketoke. Apa luwe? Rai mangotan lur. Tusu sik mak, sik mak. Terus terus. Terus. Enggak manteng netok emang. Ayo. Rai mangotan lur, saiki usume bapangan. Skena iki wis to, Pak. Ini kok kono tok 10 meter telung meter ki lur.